Nuwun sewu Pupuk Bandurna. Kaget penggalih kula sareng paduka Pupuk Bandurna paring dawuh. Bilih kawontenan Garing Ngastina ke Taman Melaing para Jawata. Kamangka ngginaken sarasana inggih menika pun Kyai Nenggala Kyai Alugara. Nuwun sewu. Nawi paduka Pupuk Bandurna metaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan pun kalah kalih para Pandhawa. Lho, kalah kalih para Pandhawa dos pundi? Awit para Pandhawa ingkang langkung rumiyin nembung nedya mboyong wujuding pustaka jamur utawi mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Nedya dipun ginakaken inggih menika syarat srana para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Mila paduka Pupuk Bandurna kula aturi ngawon kaliyan pun para Pandhawa. Kula aturi ngawon kaliyan pun para Pandhawa mengkene pun rampung kewajibanipun para Pandhawa. Pusaka Nenggala lan Kyai Alugara kula caosaken kula aturaken dhateng kersanipun anak Prabu Duryudana pun. Kok panjenengan ngarani kula nek kula pun dedilat wonten Praja Garing Ngastina menika nuwun sewu. Kula menika mboten nate rumangsa njaluk pangan kawula Negara Ngastina menika babar pisan menika kula mboten nate rumangsa. Nanging nyatanipun paduka milih ngeboti para Pandhawa ateges paduka mboten ngemuti lampahan sampun kelampan. Bilih paduka menika sampun dedilat. Dedilat ingkang kados pundi? Coba kula tak nyuwun mriksa. Kula tak nyuwun mriksa. Wangsulan. Coba nyuwun mriksa. Kula dedilat wonten Praja Garing Ngastina ingkang pundi? Kawontenanipun. Kula matur bilih kula sagah, kula purun maringaken ngaturaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara waton para Pandhawa sampun rampung gegayuhanipun. Mraikaten sampean cetha, pun cetha sampean mau ngajeng merong kampuh jingga saking Negari Ngastina. Sampean pun boten tresna pun boten ajeng swita kaliyan anak Prabu Duryudana. Lho nuwun sewu, Negari Mandura menika madeg dhewe. Lah nek kula swita kaliyan anak Prabu Duryudana, monggo kula nuwun sewu. Kula niki Negari Mandura menika merdika. Negari Mandura menika mboten kebawan perintah Negari Ngastina menika babar pisan mboten. Paduka kula aturi ngawon kemawon. Wah, cetha sampean mboten kersa maringaken wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Malah saprika kula pesthekaken paduka kula aturi jaga jagang sing sero, beteng sing kandel. Kula gepuk perang wonten Negari Mandura. Gatotkaca mripate melek. Jagat Dewa Bathara. Pamandarya wonten dawuh Pupuk Bandurna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbangan ingkang dawuh Yayi. Kula nuwun sewu. Sareng kula babaraken pasewakan teka kula menika nanjaken babakan kawontenan wonten Praja Negari Ngastina ingkang sampun dikang candra kalampah. Jebul tinemune perkawis menika kula rasaken piyambak. Jebul tinemune perkara niki kula penggalih piyambak. Jebul tinemune menapa sing pun nglampah wonten Praja Negari Ngastina menika kula nggalih piyambak. Kula pikir dhewe betul wonten ayaka Praja Negari Ngastina setunggal kemawon ingkang bebantu sak biyantu kaliyan ingkang putra. Nuwun sewu panjenengan wonten mriki sedaya lenggah wonten mriki menika ingkang dipun arep-arep ingkang dipun aben-ajeng menika napa? Kula tak nyuwun mriksa. Kula tak nyuwun mriksa kawontenan Praja Ngastina sampun tigang candra kalampah kados mekaten. Sampean iku janjane etok-etok ora krungu apa jen ora krungu tenan. Kula tak nyuwun mriksa. Lho, nuwun sewu niki pripun kok? Ujug-ujug kok kula didukani kaya ngoten niku. Mboten ateges kula dukani kalih sampean. Kula mboten miji setunggal tiyang. Kula mboten ngrasani nayaka punggawa setunggal tiyang mriku mboten. Nanging sedaya perkawis menika ingkang kaembet menika babakan kawula wonten Praja Negari Ngastina ingkang magepokan kawontenanipun kaliyan nayaka Praja Punggawa. Cobi tak nyuwun mriksa nek sampeyan Pupuk Bandurna pandhita sing wasis, pandhita sing lantip jare kondang monyor-monyor. Kenging napa tigang candra niki kawontenan wonten Praja Negari Ngastina pun kaya ngeten kanane sampeyan meneng wae. Lho lah Negari Ngastina enten apane nggih?
Negari Ngastina enten tontonan apa? Nuwun sewu kula tak nuwun mriksa. Kula kok malah mboten tanggap. Kula kok malah mboten mudeng. Nek cetha sampean mboten tanggap, cetha sampean mboten lahir batin anggenipun nyengkuyung atengipun ingkang putra pun Joko Witono. Lho kok mboten lahir batin niku napa? Teges sampean ndereke kula wong sak duwit, wong sak brono picis, wong sak gaglakan sampean melu kula. Sampean pun tedilat. Lho nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Nuwun sewu kula kok malah mboten mudeng perkarane niki pripun? Wis to Kang, meneng wae. Tak dangune. Nuwun sewu anak Prabu. Kula aturi sareh rumiyin teka menika nembe paduka nembe mbabar pasewakan teka sampun duka kados mekaten. Amit sewu mangke rumiyin wonten perkawis menapa ingkang kalampahan wonten praja negari Ngastina nggih sampeyan syukur padha wae. Sampeyan ora lahir batin, sampeyan ora iso ngerteni karepe anake nggih kula ingkang putra Ngastina Duryudana. Sampeyan sami kemawon sing jarene patih sengkuri kuwi cethak Arunata Ngastina jebul nyatane mung Ngayawara cethak mung nalikane kula seneng banjur bareng kula susah sampeyan etok-etok ora krungu, sampeyan etok-etok ora weruh. Aling-aling duit kok sampean iki. Lho. Amit sewu nggih nuwun sewu. Sampun to. Kula aturi sareh rumiyin. Kula menika nanjaken kanthi estu kawontenan wonten praja negari Ngastina menika kalampah napa? Cobi to. Kula nek mboten dipun maringi dawuh, kula nek mboten didhawuhi, kula nek mboten dikandhani lak kula gi mboten mangertos. Sami kemawon paduka mboten ngraosaken. Sami kemawon paduka mboten tresna kaliyan kawula sak praja negari Ngastina. Samenika kula nuwun sewu. Sampun bab perkawis menika sampun kantos dipun rembag kanthi sarana kasar. Kula kinten kula kedah medharaken sabda kawontenan menapa ingkang pinabar wonten praja negari Ngastina. Lah ngaten kemawon gampang kok. Dadak mawi duka menika kula nuwun sewu. Lingsem menawi dipun priksani kawula kathah. Sing lingsem niku kudune sampean. Sing isin niku kudune sampean, sing isin niku kudune jenengan. Jenengan ora ngrumangsani, panjenengan boten ngrumaosi pun ngiyup kamukten wonten praja Ngastina. Bisa ngrasake senenge, ora iso ngrasake paite. Nuwun sewu sampun kula aturi sareh. Sampun nggih anak Prabu sampun kula aturi sareh. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwaki. Tirtaning kesabaran. Tirtaning kesabaran sampun sareh sabar anak Prabu. Estunipun kula namung bingung. Awit Tigang Candra menika kawontenan wonten praja negari Ngastina kadidri Ketaman Melak ing Jawata. Ketaman Pagebluk Mayangkara. Kathah kalau ingkang nandang sakit isuk loro sore ketiwasan sore loro isuk kapraloya mriku kathah sanget kawontenan mriku nganti kawula sak praja negari Ngastina mentek. Lah kok sampean sing minangka Nayaka Punggawa sing jare tansah sak biyantu sak laku jantrane Prabu Duryudana. Lah kok meneng bae kula tak nyuwun mriksa sampean dumingkat meti. Nuwun sewu Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Kula aturi sareh rumiyin Yayi. Bab perkawis kawontenan wonten praja negari Ngastina. Nuwun sewu, mbok bilih pancen Bapa Membandara kaliyan Paman Harya mboten ngraosaken kawontenan ingkang kalampah kados mekaten. Jenyatanipun sangka kathah kewajiban kaprajan negari Ngastina ngantos lirwa maratelaken dumateng kawontenanipun para kawula. Nuwun sewu menawi paduka ndangun dumateng ingkang Raka kula malah langkung pana. Amit sewu kula langkung mangertosi kawontenanipun kawula wonten praja Ngastina. Gene sampeyan yo meneng bae. Nuwun sewu kula menika namung kendel menika kula namung meneng menika awit kula mboten dipun dangu, awit kula mboten dipun dawuhi. Mengke kaanggep kula menika lancang, kaanggep kula menika cumalena. Estunipun kula mangertosi bilih kawula wonten praja negari Ngastina menika wekdal punika sampun wonten Tigang Candra Ketaman Pagebluk. Nggih.
lajeng menapa mboten wonten sarana damel sadaning maraja garing sila saking Paduka Kakang Prabu Karna. Iki kula ugi sampun ngrawuhaken Brahmana winasih 1000 segotong miyang para nimuna kinarya nambak renganing maraja wondene ugi gagar wigar datan antuk karya Yayi. Nuwun sewu Paduka mboten mangertosi menapa ingkang sampun kula lampahi minangka jejering senopati wonten garing Astina. Malah ing sakmangke kula nuwun sewu mbok bilih Paduka kersa aminta wonten ngersanipun panguwasaning dat kamurwing dat nyuwun pinta saraya wonten serana menapa ingkang saged damel usadaning maraja negaring Astina. Malah ing sakmangke kula ingkang sagah damel serana pados syarat sarana damel usadaning maraja negaring Astina. Nggih. Iye. Malah kula iki sampun pikantuk sasmita. Sejatosipun kula menika kantun nglampahi menapa sasmita ingkang sampun kula tampi saking ngersanipun para Jawata. Nanging gumun kula Kakang Prabu Biayi sepuh dulungguh kloso gumelar kudu sak geleme dhewe. Oh, sinten Yayi? Niku kalih niki. Kula. Napa kula? Bang begalih dhewe. Kula ora arep ngarani sinten-sinten. Wonten mriki kula ora arep ngarani sapa-sapa. Nyatane nek krasa ya pancen nglakoni apa kang kula aturake. Nggih. Oh nggih. Kula tanggap. Kula mangertos nggih anak Prabu. Kula sampun paham. Kula sampun mudeng kalian menapa kantonan wonten maraja negaring Astina. Lajeng ing sakmangke kados pundi kawontenanipun anggenipun Paduka sampun pikantuk sasmita. Ngendikanipun anak Prabu Jaka Pitana, Paduka sampun pikantuk sasmita saking sanipun para Jawata. Babakan srana sadaring maraja negaring Astina. Nggih, pareng matur. Sasmita ingkang kula tampi cetha bilih sepisan maraja negaring Astina menika kedah yinaken syarat sarana inggih menika numbalaken sawijining pusaka kagem sarana sadaning maraja negari ing Astina. Lho, pusaka napa niku nggih? Nggih mboten sanes kejawi namung pusaka ing Mandura kagunganipun Koko Prabu Baladewa inggih menika pun Kyai Nenggul lan Kyai Alugoro. Menika sepisan kedah dipun tumbali pusaka Kyai Nenggul lan Kyai Alugoro. Nggih, leres. Awit menika dados sarana panggesanganing para kawula lumantar anggenipun para kawula ngawontenaken tetanen wonten ing Masabinan. Nggih. Lajeng ing ngangka kalih dawuhing dewa ingkang kula tampi negari Astina saged walu nirmala temajati waton boten ketang tigang ngedreping maninggal negari Astina tinunggun panakawaning para Pandhawa. Inggih menika pun Semar Badrana inggih Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka ingkang kadempel. Kula saking mriku wekdal punika nedya kula pasrahaken dumateng sinten kemawon ingkang kersa sak biyantu nek pancen lahir batin nyengkuyung ateke Prabu Duryudana kedah sagah minangkani menapa sasmita saking para Jawata ing tembe wingking mangke ndadosaken srana sadaning maraja negari Astina Pamandarya Bapadurna menawa dening Kakang Prabu Karna. Lajeng srana ingkang angka kalih menika kula nuwun sewu menika ingkang kedahipun dipun petang rumiyin ingkang dipun rembak rumiyin. Dipun petang kados pundi? Dipetong kepiye Kakang Dura? Mengke riyen syarat ingkang angka kalih menika nak negari Astina kedah dipun tenggani nggih menika pun Semar Badranaya. Nggih. Nah, menika sakmangke miturut pamanggih kula Semaring samangke badhe ngemong dumateng para kawula. Sartanipun para Sata Kurawa negari Ngastina. Nggih napa mboten? Nggih, leres kasih jan mekaten. Nuwun sewu. Semar menika mengke nek ngomong para Sata Kurawa malah gur ngebot-boti. Ngebot-boti kados pundi? Wis to Kang, wis manuta wae sampean ku rasane koneka. Mengke riyen Depate. Niki kula luruske. Merga niki ngembet dumateng kawontenanipun anak Prabu Jaka Pitana menawi ngantos Semar kok kelakon momong karo para Sata Kurawa apa mengke malah gur ngribeti malah gur ngebot-boti. Ngebot-boti piye? Sepisan Semar menika kere. Nggih. Angka kalih Semar menika namung drajating batur, Semar menika wong sekeng, Semar menika wong ora duwe. Nggih.
Lajeng negari Ngastina mriku negari ingkang sugih. Nuwun sewu Semar ngerti negara sugih, engko nek ora dimanfaatke rak ya iman-iman. Ngaten lho Dipati. Oh ngono nggih. Dadi mengke Semar ora wurunga nek mapan wonten negari Ngastina momong para Sata Kurawa ora wurunga mengke mung bakal ngelongi jatah kula. Anggen kula sampun nderekaken anak Prabu Jaka Pitana. Ora kok ngelongi jatah sampean niku pripun? Pun niku urusan kula, niku perkara kula, mergo kula duwe dendam karo Semar. Kula duwe perkara karo Semar. Perkarane, pun sampean mboten sangerti, kula mboten ajeng crita kali sampean. Niku perkara kula, niku perkara pribadi. Mboten ajeng kula beto-beto teng pasewakan. Menak ngergeti Damar Kencana. Lho. Apa hubungane karo Damar Kencana kok? Wis sampean ki gur manut dawuh anak Prabu Jaka Pitana wae. Sampean ki ora usah melu-melu, ora usah nyentulani rembuke. Lho mengke riyen Semar niku lak kelilip tumrap para Sata Kurawa. Cobi to. Ping pinten Kurawa arep mateni Pandhawa? Lantaran arep gawe cintrakaning Semar. Cobi mang eling-eling, cobi mang penggalih. Ping pira Kurawa arep gawe patine Pandhawa lumantar arep mateni Semar? Laman wekdal punika kedahipun dipun rembak awit menika saged dados pancatan Semar mapan wonten negari Ngastina menika lak mengke tartemtu Semar badhe lena. Lena tegese lena menika meleng. Lena menika apa ya? Ngalamun. Lena menika penggalipun kosong. Lena terus Semar dikapake. Nggih nek dosa rujuk lho niki nek dosa setuju. Nggih. Niki dados pancatan genipun badhe mateni Semar Badranaya. Mila samangke menawi ngantos sinten ingkang sampun kelampah mboyong Kakang Semar Badranaya wonten Praja Negari Ngastina, Semar dibeleh. Semar dibeleh, Semar dibeleh. Ndase dipendhem ning alun-alun negara Ngastina. Terus iwake dimasak. Dienggo lawuh, nggo tambul para Sata Kurawa. Wek. Kula krungu dawuh sampean kok wis munek-munek sikik. Mricane sing akeh. Ben ora krasa amis. Nuwun sewu. Ana daging wong Kurawa kok ya ora gelem to mangan iwake Semar. Wong wis awake dhewe kaya ngono, Semar ki arang adus. Coba. Iwake mengko kaya ngapa? Pun sing baken niku sarujuk mboten sarujuk kedah kados mekaten lampanipun. Mari samangke anak Prabu Jaka Pitana kula nyuwun pamit, kula nyuwun tambahing pangestu kula badhe bidhal sowan wonten praja kawontenan Garing Pandura. Nedya nyuwun ngampil wujuding pusaka Hyang Nenggala lan Kyai Nugara. Nggih, nindakaken kala tindak Jengkar Paduka. Lajeng babagan Kakang Semar menika kados pundi? Pun nek dosa rujuk lho niki nek dosa rujuk. Sampeyan kersa mboten menawi ndahar iwakipun Kakang Semar Badranaya. Nek kula moh. Lho. Kurawa sanesih Kartamarma. Wonten ya, Bu. Kowe nek kon mangan iwake Semar gelem. Wek. Jijik. Moh kula moh. Pokoke moh. Kowe mah tenan? Moh. Ya wis ora usah moh ndak cacahe kalonjono lho kowe. Sampun anak Prabu kula nyuwun pamit. Babakan perkawis Kakang Semar menika ingkang sakmangke kados piyambakipun badhe mrawasa dumateng pun Kakang Semar Badranaya anggenipun badhe damel cintrakaning Kakang Semar Badranaya menika perkawis gampil mila dipun penggalih keri kemawon nggih ndherekaken kelawan tindak Jengkar Paduka kula balang muji pangestu muga tansah kalis lampah tindak Paduka Pumrandura anggenipun bidhal wonten Praja Negari Mandura apa nyuwun pamit kira anak Prabu nyuwun tambah pangestu anak Prabu Jaka Pitana. Oh, latala. Manenggang putra pun Dursasana ingkang putra ing Banjar Jungut nyadong dadawuh man. Timbalan Paduka Paman Baltihari senggune gawe sangjaning para putra Sata Kurawa. Wonten mataning alun-alun negari Ngastina kula nyadong dawuh man. Dan ingkang putra pun Durma Gati Bagus Dewi kula nyadong dawuh man kula nyadong dawuh enten gawean menapa enten gawean sedina pira gawean kewajiban kok sedina pira lah nggih kula takon lho man ya ampun man lho sampean niku kok saya bagus
Aku bagus. Nggih. Matur nuwun ya, Le. Heeh. Bagus niku bangsa ora tau wadus. Trembelane. Kang Putra. Deng dawuh. Nyi taksi. Kang Putra pun Citra saya deng dawuh, Man. Paman Kang Putra pun Karta marang nyadong dawuh. Nggih, Paman Kang Putra pun Srata nyadong dawuh. Kowe aja kaget kowe kabeh padha tak awe ning alun-alun negara Ngastina. Yektine pancen dina iki ana kewajiban. Kewajiban apa, Man? Kewajiban apa, Man? Ya kuwi dawuh saka anak Prabu Duryudana, aku kudu ngetapke barisaning para Sata Kurawa ya bocah-bocah kowe kabeh. Badhe tindak pundi, Man? Ya kuwi ora liya ngewangi lekase Kakang Penemban Durna. Ya pepundhenmu Saka Lima sing tumuju ana ing negara Mandura. Lho, teng Mandura napa, Man? Ora liya ya kuwi nyuwun ngambil wujuding pusaka negara Mandura aran Kyai Nenggala lan Kyai Anugara. Dingge napa, Man? Dinggo tumbal wandaling praja negara Ngastina sing ketaman pagebluk. Usana telung candra. Oh nggih. Lajeng kepalengipun malah wektu dina iki uga anak Prabu Karna Basusena wis tumuju ning kesatriyan Madukara. Sing ora liya ya kuwi mboyong nglawan Kakang Semar Badranaya ing mengkone Semar bakal ngemong karo kowe. Nek dawuh anak Prabu Duryudana mau ngono. Piye kira-kira? Aku lho kok wegah nek dimong kali Semar. Wegah piye lho, Dur? Mengke riyen no. Semar niku arepa wong sekeng, Semar niku arepa wong ora duwe niku wong tuk mis ya, Man. Tuk mis piye to, ya? Niku saking nyatuti bayarane kanca-kanca. Mengke nek nganti Semar kok ngoman-oman gleleng gembelo sirahe teng negara Ngastina ngemong Kurawa, malah mengki kula mboten entuk jatah makan lho, Man. Wis perkara kuwi sing baku Semar ngemong Kurawa kuwi sumayane negara Ngastina tentrem. Mah kula nek dimong. Mah kula ya gah dimong Semar. Trima dimong sampeyan mawon, Man. Kula gah nek dimong Semar. Ya nek pancen padha ora gelem dimong iki mau ana loro pilihan. Ana loro pangandikan saka anak. Ya saka Kakang Penemban Durna. Nek Semar ora sah dikon ngemong Kurawa, ning Semar tekan negara Ngastina dibelah, sirahe dipethak ning alun-alun negara Ngastina, terus daginge dimasak dienggo lawuh Kurawa. Piye? Iyek, Man. Kok iyek to? Kuwi lemah mangan daginge Semar. Lemah piye to? Ya pokoke ku lemah. Wong daginge Semar niku jijik ya. Semar niku ora tau wadus. Semar niku awake sak gendrong, kaya sing demeng niki lho, Man. Kok ngece men to kowe. Kuwi lemah kula nek kon mangan daginge Semar wis emoh ora arep sing baku Semar dibeleh, sirahe dipendhem ning alun-alun negara Ngastina. Iwake dimasak dienggo lawuh Kurawa. Mun wis Dur, wis kowe manut wae. Kowe manut wae engko ndak nampa dukane Kakang Prabu Duryudana. Nggih keparengipun, Man. Satama wonten dawuh. Nembang tengaraning budaling para wadyabala. Nggih. Satama dibudalke. Nggih. Dibuka catetane. Nggih. Genderane dicepakke. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Paman Darya. Ngati-ati aja kaya bocah cilik, Satama.
Ayo ingon kapan ingon kok yaine kok mikir ingon.
ana swara gembel. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas tadi wana. Satama. Anakku capaku Satama sawetara aku ngejak karo kowe. Kowe tak kandhi sawana ning kraton negara Mandura. Satama. Wila bubuk. La ilaha illallah. Opo? Ngeget-geti. Salahe turu. Wayahe manjak malah turu. Nyun pangapunten Bapak Deban. Ha. Monggo kula dherekaken neng ndi, Bu? Kersanipun dos pundi? Mo. Aku wektu dina iki kinen sowan ana kersane anak Prabu Baladewa. Nggih. Nyuwun ngambil ya kuwi wujuding pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Kersanipun. Ayo wis. Kowe dherekno lakune bapakmu. Oh nggih, monggo. Monggo pupun ban kula dherekaken. Oh, ayo Sarkiti ngati-ati ya Satama. Nggih. Jagat pangestu karo wayah nur jagat Pandendra Jala Dewaku. Kakang Patih Pragata. Kula nyadong dawuh sinuwun. Katiparan Paduka sinuwun Mandura Nembali. Kalane ingkang abdi ing kepatihan. Kepareng kula jumadung dawuh. Pragata wonten dawuh. Nek timbali ora karo guyisa krajane. Mboten saged. Kula niki semot mlaku men guyu. Napa meneh kula ditimbali? Kula ora iso ngempet guyu. Meneng. Nggih. Aku nampa sewani anakku mringgondani. Nggih. Ditimbali. Ditangu sewani angger Gatotkaca. Halo. Yo, kowe meneng siki. Nggih. Gatotkaca anakku cah bagus anak. Anungane ndita bocah mursid. Iso mikul dhuwur mendem jur karo wong tuwa semung kandheng ning mangucap. Kababaro dadi pangarti. Gatotkaca sawanmu ana ngersane Makming Mandura padha kanthi raharja sak pratamu. Kaca negara tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Wa Prabu sawan kula tebih saking Rubeda anggen kula sawan wonten ngarsa jengandika Kanjeng Wa Prabu Baladewa wonten prajanegari Mandura. Ya mboten manggal setunggal punapa dening lansak sampunipun kepareng putra ing mringgondanipun Gatotkaca ngaturaken sembah sumungkem mangabekti kula kunjuk Wa Prabu. Ya siratur bekti karo Makming Mandura lan pangestuku wae tamanana Gatotkaca. Nggih, sampun kula pundi. Wisata wonten dawuh Kanjeng Rama. Adimu Gatotkaca sowan ing negara Mandura. Nggih, bangke nggih. Dimas kadanging pun Kakang Gatotkaca padha slamet tadi. Pangestunipun Kakang Mas Wisata iki wilujeng sowan kula Kakang Mas kula ngaturaken sembah ya di tiba sepadha-padha nggih. Wah waduh angger Gatotkaca wilujeng rawuhipun nger Siwa Patih Pragata iki wilujeng wa nggih bekti kula kunjuk nggih kula tampi prayogaken lenggahipun nggih sampun boten kirang prayogi O Pragata wonten dawuh genging napa kok kumujeng diampet pedhi dinesoni sing nika sinten nika lho kula arep guyu ki wajah kula iki. Ora iso nyamut kula niku. Sare. Nggih. Pragata ora meneng cangkem bandem buat aku. Nggih.
Nesu tenan iki, nesu tenan. Meneng. Nggih. Nggih. Meneng. Nggih. Meneng. Nggih, nggih. Wis tawa meneng to. Nggih. Mlakune ning rumah sakit jiwa ngurung sampean iki. Gatot Kaca wonten dawuh Prabu. Ana wigati apa sumengko pengamak Bajra. Tanpa katimbalan kowe sowan ana ngersaning Wakming Mandura. Jauh-jauh kelepatan kula Tadawadana kula Yudha Agung Pangaksami. Bilih pisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun Wa Prabu Baladewa. Ya tak tampa sak banjure. Nggih, ingkang angka kalih. Sowan kula mboten saking kajengan kula piyambak. Nanging sowan kula dapur dipun utus dening pepunden kula para Pandhawa. Lho, kadang-kadangku para Pandhawa utusan kelawan sira Gatot Kaca anakku ing Pringgondani. Nggih, lakar kaleresan mekaten. Banjur wigatinipun nalika semanten jroning pasewakan negari Ngamarta geger madaning Prambagan. Awit negari Ngamarta ketaman melak ing Jawata sampun wonten tigang candra dipun sababaken Iwang Pikulun Betari Sri Sadana oncat saking negari Ngamarta. Wekasan para kawula samya nungsang puyang lumbuk bentus udel bingung mboten mangertosi kedah kados pundi anggenipun nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten. Lho, Iwang Pikulun Betari Sri Sadana oncat saka negara Ngamarta. Nggih, lakar kaleresan mekaten. Banjur wigatine kowe sowan ning negara Mandura. Saestu. Kula pikantuk dawuh saking Wa Prabu Puntadewa kaliyan Wa Prabu Ndrawati. Bilih kula kinen sowan wonten praja negaring Mandura. Awit wonten sambung rapetipun kaliyan Jengandika Paduka Kanjeng Wa Prabu Baladewa. Inggih menika negari Ngamarta saged paling nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung wonten pasabinan negari Ngamarta. Lajeng ingkang angka kalih pasabinan utawi para Pandhawa anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung menika kala wau betahaken syarat srana inggih menika pun Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Yo sabanjure lajeng ingkang pungkasan inggih menika Siwa Semar nggih Siwana Yantaka ingkang kedah ngujupaken donga supados Iwang Pikulun Sri lan Sadana kundur wangsul wonten negari Ngamarta. Mila waleh-waleh menapa Prabu sowan kula namung badhe kebun brinjang Jawa sonten sowan kula namung badhe ngemis dumateng Paduka Wa Prabu Baladewa kersa Paduka maringaken ngambil wujuding inggih menika pun Kiai Nenggala kaliyan Kiai Alugara nedya kula boyong wonten negari Ngamarta dados sarana tetanen agung anggenipun para punden kula para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung wonten praja negari Ngamarta. Gatot Kaca wonten dawuh ora ngira babar pisan yen to negara Ngamarta ketaman melahing Jawata merga saka Iwang Pikulun Sri Sadana oncat saka negara Ngamarta. Ya ngono apa piye? Nggih, lakar kaleresan mekaten. Mila sowan kula namung minangka duta saking para Pandhawa. Gatot Kaca wonten dawuh. Ora sandadak kowe dhewe sing boyong. Nggawa wujuding Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Punwa dhewe tak sing sowan ning praja Ngamarta. Tak melu nekseni tumamping tetanen agung ning negara Ngamarta. Waduh, menapa estu? Iya, tenanan lahir batin. Matur sembah nuwun. Maling samangki. Waleh-waleh menapa gandeng sampun cetha. Paduka maringaken ngambil wujuding Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Monggo kula kanthi kula dherekaken bidhal wonten negari Ngamarta. Mengko dhisik iki bakal ana dayo sing nemahi praja ing Mandura Gatot Kaca. Mboten mangling. Bapa Mandura ingkang rawuh wonten praja negari Mandura. Bapa Dawan. Pamanku Mbayana rawuh wonten praja negari Mandura kula ngaturaken pambagya harja mugi tansah kunjuk manarsa Jengandika Bapa Mandurna. Kandang blugudhuk manyar-manyar. Gamana kakula kaprit kan lelel puntuting selikur. Anak Prabu Baladewa inggih. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dupi kula tampi pandangan paduka anak Prabu Baladewa. Pambagya raja sampun
kula tampi sartanipun sowan kula tebih saking Rubeda anggen kula ngabiyantara wonten ngersa jeng andika anak Prabu Baladewa. Nggih. Kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih. Nggih, sampun kula tampi. Mugi dadosna jejimat wonten gesang kula. Iya. Nuwun sewu pupurban. Sengkan-sengkan tatan pepupuyan rawuh jeng andika Pupu Prabandurna wonten praja negaring Mandura wonten wigantos menapa. Menika ngaten nggih anak Prabu. Saestu suwisan sowan kula menika kula nedya tinju dhumateng Karaharjan Paduka anak Prabu Baladewa sakadang kadeyan. Nggih. Wonten negaring Mandura. Nggih. Ingkang angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dening anak Prabu Jakapitana. Mugi dados ning kawuningan bilih sak mangke. Kawontenan wonten prasa negaring Ngastina menika ketaman pagebluk, ketaman pacobaning para Jawata, ketaman welaing dewa. Mila kathah para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara encang kapralaya menika kathah sanget nggih. Mila saking mriku menapa ingkang dados wigatosipun dening ingkang Bapak ing sekali masukan wonten ngersanipun anak Prabu Baladewa. Saestu kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana gandeng panjenenganipun anak Prabu Duryudana sampun pikantuk sasmita pikantuk wangsit wisik saking para Jawata. Bilih negari Ngastina menika saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi dipun tumbali nggih menika wujudipun pusaka negaring Mandura ingkang kagungan namung Paduka anak Prabu Baladewa inggih menika Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Mula saking menika malih-malih menapa kula menika namung badhe ngemis dhumateng Paduka anak Prabu Baladewa kersa paduka maringaken ngambil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya kula boyong nedya kula damel tumbal wadaling praja nggih. Kagyatri sang kapirangguring nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Nuwun sewu Pupu Prabandurna. Kaget penggalih kula sareng Paduka Pupu Prabandurna paring dawuh bilih kawontenan negaring Ngastina ketaman welaing para Jawata kamangka ngginaken sarasana inggih menika pun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Nuwun sewu. Nawi Paduka Pupu Prabandurna betahaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nyuwun pangapunten, kula nyuwun pangapunten. Panjenengan pun kalah kalih para Pandhawa. Lho, kalah kalih para Pandhawa dos pundi? Awit para Pandhawa ingkang langkung rumiyin nembung nedya mboyong wujuding pustaka jamal utawi mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Nedya dipun ginakaken inggih menika syarat srana para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Mila Paduka Pupu Prabandurna kula aturi ngawon kaliyan pun para Pandhawa. Kula aturi ngawon kaliyan pun para Pandhawa mengkene pun rampung kewajibanipun para Pandhawa. Pusaka Nenggala lan Kyai Alugara kula caosaken kula aturaken dhumateng ngersanipun anak Prabu Duryudana pun. Oh lole samalale agamanaka kula kepri kandel punten ing selikur nuwun sewu anak Prabu. Teka mboten kinten babar pisan pilih Paduka mboten tresna kaliyan para kawula wonten negari Ngastina. Lho, liripun kados pundi? Mangke riyen ta. Cabi nuwun sewu, panjenengan menika caket menika langkung caket kaliyan pun para Sata Kurawa. Panjenengan menika langkung asring nyambangi dhumateng kawontenanipun para Sata Kurawa. Anak Prabu Duryudana sak kadang-kadang para Sata Kurawa wonten negari Ngastina. Nanging kenging napa wekdal punika panjenengan malah ngeboti kalian para Pandhawa. Nuwun sewu, menapa sampean niku mboten emut? Napa sampean niku mboten emut? Sampean niku pun dedilat wonten praja negari Ngastina menika panjenengan menika pun dedilat. Ibaratipun panjenengan menika pun mangan wulu wektu susah seneng teng negara Ngastina kabeh bondo bandune sampean niku kabeh saka negara Ngastina. Kok sampean sakniki Ngastina enten duwe gawe kok sampean malah kaya ngoten niku. Sampean malah milih ngeboti Pandhawa. Nuwun sewu, sampean niku ndek penggalih napa mboten? Sampean niku kagungan penggalih napa mboten? Sampean niku ndek rasa pekewuh napa mboten? Sampean niku pun dedilat wonten praja negari Ngastina. Sampeyan iku mun ngiyup kamukten wonten praja Ngastina. Lah kok saiki wong-wong Ngastina do duwe gawe, duwe butuhke karo sampean milih ngeboti wong liya. Nuwun sewu, sampean nemut napa mboten kalih sampean? Kok panjenengan ngarani kula nek kula pun dedilat wonten praja negari Ngastina menika nuwun sewu. Kula menika mboten nate rumangsa njaluk pangan kawula negara Ngastina menika babar pisan menika
Kula mboten nate rumangsa. Nanging nyatanipun Paduka milih ngeboti para Pandhawa, ateges Paduka mboten ngemuti lampahanipun sampun kelampan. Bilih Paduka menika sampun dedilat. Dedilat ingkang kados pundi? Coba kula tak nyuwun mriksa. Kula tak nyuwun mriksa. Wangsulan. Coba nyuwun mriksa. Kula dedilat wonten Praja Negari Ngastina ingkang pundi? Kawontenanipun. Kula matur bilih kula sagah, kula purun maringaken ngaturaken Kyai Nenggala lan Kyai Alugara waton para Pandhawa sampun rampung gegayuhanipun. Mraikaten sampean cetha, pun cetha sampean mau ngajeng merong kampuh jingga saking Negari Ngastina. Sampeyan pun boten tresna pun boten ajeng swita kaliyan Anak Prabu Duryudana. Lho nuwun sewu, Negari Mandura menika madeg dhewe. Lah nek kula swita kaliyan Anak Prabu Duryudana, monggo kula nuwun sewu. Kula niki Negari Mandura menika merdika. Negari Mandura menika mboten kebawaken perintah. Negari Ngastina menika babar pisan mboten. Paduka kula aturi ngawon kemawon. Wah, cetha sampeyan mboten kersa. Maringaken wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Malah sakmenika kula pesthekaken Paduka kula aturi jaga jagang sing sero, beteng sing kandel. Kula gepuk perang wonten Negari Mandura. Gatotkaca mripate melek. Waduh, piye kae kok? Waduh niku kados pundi niku? Niku dadi Dimas Gatotkaca nglarak kalih Eyang Durna nika pripun? Walang martike. Lakon merang iki nggo. Lho, engko sik wisata wonten dawuh. Aku muni Gatotkaca mripate melek iki, aku iki menehi sasmita karo Gatotkaca. Aku ora omongan karo Pupu Bandurna. Lho, liripun. Coba ana sowan wong tuwa, sowan ratu kok dengklak dengkluk. Mripate merem. Wong tak delok saya medun. Nggih, kula ngerti. Kula ngertos. Gatotkaca ngantuk nika apa, Jan? Nek reti adimu kaya ngene iki tututana wisata, nggih. Tentremna kanan Praja Mandura, nggih. Nyuwun pamit. Pragoto, wonten dawuh. Ora saguyu, nggih. Meneng. Kepiyake wadhe Praja Mandura. Nggih. Ora saguyu, nggih. Bip bip. Ora sangguyu kowe, ora sangguyu. Nggih, kepiyang ati kula Mandura. Cetha kae Bapadura nggawa Kurawa 100 diundurke. Nggih, nyuwun pamit. Wisata budal. Nggih, nyuwun pamit. Rama Prabu. Waduh. Bapak Bandurna menawi dawah menika mbok yo delok piye wong niba kawan delok. Kados pundi? Menapa angsal Kyai Nenggala? Angsal benjun ndase kuwi ora. Gatotkaca kok teko dadi nglarak bapakmu. Aku dibanting diajar aku dipulasara karo Gatotkaca. Wedan. Lah kok dadi wong tuaku dikaya ngono kuwi. Gatotkaca mungsuh pamanmu iki Gatotkaca. Senengane kok. Jajalanat menungso ora tatanan kowe Gatotkaca. Teko kowe wis wani mulasara karo wong atuwaku. Wong tuamu sapa? Lho, bapakmu sapa? Lho.
Bapak Pandurna kowe wis wani mulasara karo Bapak Pandurna ben mergo wong tuwa pakartine mulang sarak ora kena dikandhani becik-becik saiki nang kene anane mung Gatotkaca karo Satama bela dalah kemarat kowe arep wani karo pepundhenmu pepundhenku sapa lho aku lho pepundhenmu pepundhen ora pantes diajeni wah lah dalah kemarat kowe arep cetha kowe wani karo Satama ayo maju jangka ora Pak tinggal loncat tebak dadam jemblung Singolena prapteng lalis maju jangka ora bakal tinggal loncat dadi randha bojomu maju ora wedi aku Wajala. Oh.
wesi kok to jiboke wesi. Oh ya kleru aku. Wet. Wet. Ya, lat. Yot. Yo. Oh. Yot. Ya. Oi. Apa ayo? Setan dalas. Siwa Durmagati kepalat. Kowe kepalat. Ngoblak-blek kanca-kancaku kae. Kae lombongan to blak-blek. Hah? Ayo kon saiki mungsuh Ciwa mungsuh Pakde Durmagati. Kowe janji iso ngalahke aku bumi langit tang. Ayo nyoba sikutan. Yo. Aja ngawul. Wah, ngawul sikutan. Jauh lho man. Kartomarma kalah kawon. Piye kawon? Sing cetha nek muni kawon. Nggih. Engko ndak krungune ora menang. Nggih. Sampeyan arep kaya Mbah Walo ya. Heeh. Ngambe kowe sak kandelke kok. Mungsuh Gatotkaca. Weh lah. Kalah kawon. Musuh bayi wingi sore kok ngalah. Bayi wingi sore kok nek digdaya. Sun sampean ora sah. Maidu ki nek lenang, Maidu wedok. Kula senenge ya golek mungsuh sing wedok. Bip. Nak karepmu ning nek jajan bayar dhewe. Jah Loman. Satama nggih. Kalah kawon. Kalah. Mungsuhmu mungsuh kula Aril. Yo kok Aril iku to sengak ya wonge. Mriki niki mripate ngisor mripat niki ireng. Awan wengi ra gelem turu. Mungsuhmu kuwi nggih. Sapa jane? Aril diomongi. Aril Koper duk. Aril Koper ora. Pun kula semanggaken, Mas. Guru kula ora iso ngalahke Gatotkaca. Sing iso ngalahke Gatotkaca niku sapa? Mbuh. Mboten enten kok ya, Man. Man, piye? Kula pelang mungsuh Gatotkaca. Heeh. Ha, nika iki lekane arep njijal cikutan. Heeh. Ning ngantem ngawul. Donge sing dinceng cilah niku kenek cengel kula. Ya ora apa-apa malah ngono ki nyampar nyandung. Piye le sikutan? Mang mriki Man, mang maju. Oh iya. Kok tak nyoba ya, Man. Heeh. Dadi Gatotkaca niku napuk ngeten. Terus bal niku Gatotkaca niku kaya enten daya magnete niku sampean tulu sik. Oh iya. Aku nggletak sik, nggletak. Rono magnet niku set terus candhak ngeten iki set terus diantem burine
terus diwalik menika to, terus kula diuncal ngeten iki. Dlung. Ngono kuwi. Nggih. Piye coba? Kula baleni, Man, baleni. Aku kowe, sampean dadi kula, aku dadi Gatotkaca. Heeh. Dadi ngeten iki. Cok. Terus enten daya melih. Cok. Cok cok. Keprae muni ngoten niku terus diwalik. Heeh, heeh. Diwalik terus diuncalke ngoten niku. Ngono kuwi ta, Le? Nggih. Ya matur nuwun ya. Pripun? Wis wani lho wong tuwa. Aku kok tau njalke. Lah nggih ngoten niku kok Man, kacung nyatane kok Man. Kula cemanggake nggih Man, cak karepmu. Sapa sing urung maju? Ait. Lho mau Mas. Seban jaba seru banget kok saiki. Citraksa. Nun. Rene ya. Nggih. Pun. Pripun? Pun Man. Maju. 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 Mungsuhe sinten Man? Gatotkaca. Nun. Gatotkaca. Gatot Sujarna. Gatotkaca. Gatot Sujarna kuwi sing kae mau. Oh. Heeh. Arep maju apa ora? Nun. Kowe arep maju perang apa ora? Napane? Lho, perang iki lho apane? Mungsuhe sinten? Gatotkaca. Nun. Bocah iki. Gatotkaca. Oh alah. Sinten mau? Weh lah. Kok dadi budhek ngono to. Kok kan nggunakake headset. Headset. Arep maju perang. Pun Man, mboten. Lah ngopo kok ora? Lha niku perang musuh bojo kula men kalah. Pone kok musuh Gatotkaca. Pun nggih Man? Iya. Kula tak ngasuk. Iya. Sesuk bengi teng Semarang. Heeh. Tanggal 17 kanca kula sing lambene nyemer nika ajeng mayang. Wo, nggih, awan. Wo, nggih. Pun nggih, Man? Iya. Wela, Cit. Nun, rene ya. Pripun, Man? Kowe kok dadak ngidoni aku? Panggih syarat kok, Man. Persaudaraan. Cit. Nun. Lah iki kok malah idon-idonan. Weh lampun Kakang Durna kula sumanggake. Oh, golek dalan liya mawon Sripate. Pun nek mungsuh Gatotkaca kula angkat tangan. Kula bakal iso ngalahke Gatotkaca. Mengke kula malah mung diasta cempala nika. Oh nggih, pun mboten sah. Oh iya. Terus kersane pripun? Moh, enggak sowan Ibu Betari Durga. Oh nggih, monggo kula dherake nek pancen syarate ngoten. Nggih. Kados sampun boten wonten regejekan malih Kakang Mas Wisata. Iya, Di. Mbok menawa pancen kabeh iki mau Kurawa wis padha mundur. Nggih. Wah. Jeluki lho. Arep kaya udut kowe. Angger weruh Mas Mantri kok terus melayu. Wedi dikon udut. Siwa Praguta mriko napa? Ora piye-piye. Mboten mripun-mripun niki Angger Wisata niki. Lho kok kula. Pun nawi ngaten nggo ndereke sinuwun Mandura. Monggo kula dherake. Ayo Dimas. Tumujune negara Ngamarta sowan pepunden Pandhawa. Monggo Kakang Mas Wisata kula dherekaken. Ya perlu khawatir mergo ning kene uga wis larapake ya sing lungguh ning sak pungkurmu kuwi
Ya kuwi aran Putut Jantaka. Niki. Iya. Niki kalau wae yang suluk Sinong Yanti kalau apa. Iya pancen kaya mangkono. Pancen bocahe kaya ngono kuwi. Gejolku marucul. Wah, iya. Ya, Duk. Ratu kaya dagelan. Bintang tamu bener. Kula ngangsa kuwi kita aja kuwatir Begawan Durna. Dina sak mengko Putut Jantaka lan sak wadyabalane sing bakal tumuju ngrusak tetanene para Pandhawa Begawan Durna. Menawi ngaten hawi ing sak mangke monggo kula dherekaken sak kersa paduka. Sak biyantu lan ingkang abdipun Begawan Durna. Iya Begawan Durna inggih. Kula ngaturaken paningkang tanpa pepindhan Ibu Betari dene paduka sampun kersa. Sak biyantu kula niat kula anggenipun nedya murungaken gayuhanipun para Pandhawa anggenipun ngawontenaken tatanen agung. Iya, ora dadi ngopo. Nanging kita dhewe uga kudu tumandang. Inggih, kula mangertosi. Putut Jantaka wonten dawuh. Tobat bocah kaya ngono. Wah, iki kula ngeten iki. Bar tatoan, kula bar tatoan. Iya. Nggih. Kepian banisane ngomolo dol lintring lan sak miturute maling-maling aja nganti keri. Nggih, nyuwun pamit Ibu Betari. Tata kadewe saya Indriyaksa sara maruta pawana bawana margana samirana lan waraya Patuku kawing ngabdi kula nyadong dawuh Gusti Prabu Putut Jantaka. Kula nyadong dawuh, kula nyadong. Kula nyadong dawuh. Sowan ora pecicilan ngono kuwi. Sing sak mestine wae ora usah dadak pencilaan. Selajeng gara-gara niki pun setengah telu dening gara-gara ya wis budal. Wis ngerti kewajibane sampun ya wis budal. Sing bau kabeh padha maju bareng. Nggih, nyuwun pamit ing ngabdi pun maling raga. Nyuwun pamit ing ngabdi pun maling sukma nyuwun pamit. Ingkang abdi pun lintring nyuwun pamit. Ingkang abdi mono malada nyuwun pamit. Wis kono aja budal kabeh nggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Gusti. Koko Prabu Karna kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna. Kadangipun Kakang tak tampa di inggih Koko Prabu. Sinuwun ngamangga bekti kula kunjuk. Kakang Semar ya tak tampa Kakang. Nggih. Wonten wigatos menapa Koko Prabu rawuh wonten kesatriyan Madukara. Arjuna Wonten dawuh. mangerti ya kalamun wektu dina iki aku diutus dening Yayi Prabu Duryudana. Kinen mboyong Kakang Semar Badranaya wigatosipun
disuwuni momong para sata Kurawa ora ketang telung kedheping maninggal. Mula Kakang Semar bakal ndak boyong tak larapake praptane ning negara Ngastina Yayi Arjuna. Mareka den prayitna semurire kabalik. Nuwun sewu sinuwun mengkiriyen. Jenengan badhe mboyong kula wonten negari Ngastina. Iya Kakang Semar, ya tak kanthi tumuju negara Ngastina. Nggih, ngeten nggih Gus. Kula nembe ajeng sowan teng negara Ngamarta, kula enten nayan teng negara Ngamarta. Nggih niku kula kedah ngujebke kenduri supados Iwang Pikulum Dari Sri kundur wonten negari Ngamarta. Kakang Semar wonten dawuh. Apa ora iso abot negara Ngastina? Mboten saged merga nuwun sewu Pandhawa niku sing kula bekteni, Pandhawa niku sing kula suwitani. Mula jenengan kedah saged ngalah, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kinjang alis risang maweh kandrung. Manos maning jajalan Kakang Semar wonten dawuh. Yen to Kakang Semar ora gelem ndak boyong ning negara Ngastina dina samek aku kang bakal ngruda paripeksa karo Kakang Semar. Monggo anggenipun badhe ngruda paripeksa kalian kula Ndara. Dhewe ya ora weruh. Niku wau seleksi alam. Penyelarasan, Ndara. Wo ngono. Nggih. Ampun mboten sadi pikir, mboten sadi nggo beban. Pun kek napa sing digayo kali Ndara Janaka engko kula dherekaken. Ayo Kakang. Niwang agung muga ngayomana marang praja negari Ngamarta saisinipun Kaka Prabu. Sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana jernyatanipun sedaya syarat sarana ugi uba rampih anggen kawula sakadang Pandhawa miwah kawula negari Ngamarta nedya ngawontenaken tetanen agung wonten ing pasabinan sedaya sampun manunggal dados setunggal Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa ing Mandura sampun kepareng rawuh wonten praja negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang sampun ketingal lenggah wonten madaning Ndatraya praja negari Ngamarta Kaka Prabu. Tumuling sakmangke kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Kresna. Kados pundi lampahipun anggen kula sakadang Pandhawa lan para kawula nglampahi tetanen agung wonten ing pasabinan negari Ngamarta Kaka Prabu. Inggih, Yayi. Sedaya syarat sarana sampun dipun cawisaken inggih. Malah ing sakmangke kemarang kula nedya matur munjuk atur manungsa paduka. Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Aji. Inggih Kaka Prabu. Nggih, Yayi. Paprakawis Kyai Nenggala lan Kyai Anugara sampun dipun menggalih. Kanthi penggalih ingkang awrat jernyatanipun kula kaliyan kadang kula para Pandhawa menika sampun kula rengkuh. Inggih. Mila saking menika ilang ana raos jigulan merkewu. Kepareng paduka anggenaken Kyai Nenggala lan Kyai Anugara. Mbok bilih pancen estu dipun betaken dening para kawula. Inggih Kaka Prabu. Nggih. Yayi wonten dawuh. Tumunten ing sakmangke syarat sarana ingkang kedah dipun lampahi utawi lampahipun anggenipun para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung inggih menika sepisan. Bagong yahene kok ya pengin ya. Diimpet sik tole.
Ora tahan Mir. Ya kono karo debok kono. Men kaya gareng. Mah. Karo pitik wae golekno. Wo. Pitik sajen. Wis. Meneng ora togomu ora. Awak dhewe iki ndelik lho, Tru. Ah iya, ndelik kok omong-omong. Ah iya. Sepisan inggih menika pananemipun Dukut Sewu mawi Kyai Nenggala. Mekaten Koko Prabu. Iya, Yayi. Menika ingkang sepisan. Nggih. Lajeng ingkang angka kalih. Werkudara. Werkudara. Lho. Ora sumbut karo lebar ngorek-orek tangan. Ngantukan. Poi. Wungu Ndara. Aja ditamoni urung garing. Lha nggih pun. Men cepet garing kok. Napa jenengan nglangkai telek sak kandang? Wah. Napa jenengan nglangkai alu ngadeg? Ra. Napa jenengan ngadeg ning isor amben? Ra. Menengo. Ditimbali didangu ingkang Raka. Werkudara. Awa Kresna kakangku wi. Siadik mbendunga kali Jamuna. Yo. Sabanjure iki. Yen wis dibendung banyu saka tambak ana ing kali Jamuna mono bakal kanggo pangilening toya ning Masabinan. Ya. Sabanjure iki. Yen wis ngono mengko tanduran bakal subur ijo royo-royo. Ora ngrekoso kanane. Ngatasi Semar ku wong sekeng ora duwe. Gusti dan Wungu. Yo, piye? Kan bendung kali. Krungu mboten? Krungu. Yo, Kresna kakangku. Lajeng ingkang angka 3 inggih menika panumbuh ing hasil letanen mawi Kyai Alugara. Mekaten Koko Prabu nggih. Lajeng ingkang pungkasen nggih menika Kakang Semar sampun prapta wonten Garing Amarta. Mangujub donga saking Kakang Semar Badranaya konduripun wangmi kulon Bathari Sri Sadana Yayi. Pramara manguswa ngambreng katinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara sageter kene tungane ingkang nirwu sing bini panca menawi mekaten awi kula dherekaken bidal anamur kawula wonten sak madering Masabinan. Yayi monggo kula dherekaken. Yayi Prabu monggo kula dherekaken. Kakang Semar ayo tak kandhi. Monggo kula mung manut mawon, Ndara.
seta cecak rawan kapimendo Werkudara ning ngopo nimbali kelawan aku lumantaran si Pameling Kakang Setu Bondo nendi waduh aku ora weruh medun kae koyoke medun piye Wawin Jawa Kakang Setu Bondo kuwi lah aku ora weruh di piye eneng kuwi ganti apa ya wis ora dadi ngopo Kakang Setu Bondo ora mapan ene kene ya perlune apa Werkudara aku kadhawan supaya bendung ya kuwi kali Jamuna nggone para Pandhawa bakal nganake tetane Nagung banyu ning kali Jamuna bakal kanggo sarana panggilening tetanduraning pasabinan ora aku njaluk sabiyantune senggana kakangku bela ya wis nek ngono ayo nyambut gawe bareng kelawan pun kakang ayo dilekasi bendung kali Jamuna ayo di Yaneng marga hamalatku sang kanta mastret maja leng-leng lalu Surya mangrangsang wayah umyung swara waryanto iki sapa nggih kula kawula ngamarta sapa Kang Mus gandrung ngono kok Kang Mus nggih awit brengos kula mriku bojomu nendi bojo kula sinten Tutik neh Tutik mboten melu ngopeni anak kula sing cilik. Ah iya, nggih. Si Etek piye Etek? Etek njenjang sekolah. Oh ya apik. Heeh. Oh, meneng. Nggih, nyadong dawuh sinuwun. Gandrung wonten dawuh. Kabeh syarat sarana nggone para kawula bakal nganakke tetane Nagung wis sumadya kabeh. Nggih. Keparengipun Marata Dyagi Ayu tak kanthi kelawan Koko Prabu lan kawula liyane. Nggih. Manjing ing pasabinan tetanduran pari Palawija lan sak piturute. Monggo kula dherekaken sinuwun.
Saya Katri Atriyas mara marang risang katirate rate ratu ratune wong cakra ambang Bang Jaya Kusuma asih mring kawula Gandrung wonten dawuh ki Lurah. Cen bantuan operasionalmu apik Gandrung. Nggih. Disingkat dadi BO. Nggih. Mbok coba aku ki yo jane mbutuhke BO-nan ngono kuwi. Bantuan operasional. Mergo ngomah repot Ndung. Nggih. Ngerusaken pinten dinten. Ya wis kontrak wae sesuk gampang. Sing baku ya saiki iki wis tetandurane wis subur makmur ijo royo-royo. Iya Kakang sanggih sinuwun. Lamun sami remen to. Iya Kakang wis padha seneng Kakang. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe gandrung. Kakang Lintring. Apa di masa walada? Kae pendho wis do kelakon-kelakoni tetanen aku mlakon dadi tandurane subur kaya ngono. Wah, dirusak. Oh, ya titenono pendho kowe tak obong kabeh tanduramu. Waton sedaya menika le ngrabuk mboten kokean niku sae. Iya nggih. Pupuk apa sing kok gunakake nggih. Letong serintril ngoten-ngoten telek pitik nggih kula gunake. Lencong barang mboten nek lencong. Wong cair kok. Jiji indrung gandrung nggih. Sing baku kabeh iki rabuk ki secukupnya. Aja nggunakake pestisida kuwi aja tok gunakake nggih. Potas ki aja tok gunakake nggih. Mergo kuwi ngrusak kualitas tanah mekaten. Elek-elek ngene aku ki sarjana pertanian. Oh. Mula anakku ya dadi wong buruh tani kabeh. Ora enek sing dadi juragan. Mekaten Lurah. Ayo. Wis saiki mung kari ngenteni panen mergo nek nganggo Kiai Alugara karo Kiai Nenggara ki mesti apik. Iya, Kakang. Iya, Kakang. Nggih. Pak. Woi, ketiwasane. Ganjing langit ngelap-ngelap katon bergenjang alis risang mawe endrung Petro nopo melayu-melayu matur sinuwun Dewa. Sing kamuningan piring sak mangke kawonten wonten pasabinan ngeten mboten kinten mabar pisan. Tandurane iso dipangan ngono sinuwun. Mboten tandurane kobong kabeh. Ngono-ngono nganti kaya kriting-kriting nika. Agak ambune tengik nika.
Monggo oke cathake wis piye-piye lah. Pokoke niki nek kula mboten matur suwun Puntadewa mengene kita dadosanipun. Mergo nikane kok lengket-lengket ngantos ngetrel nika lho sinuwun. Mbok ratus pirang dina. Nek ting tel kenyet ngono nika. Ah jangan iso. Ampunan kira-kira wah jangan kula nganti kaya ngoten nika. Sopi mang penggale to. Coba mang penggale. Coba mang penggale. Wong sekelas Bagong kok ngincer Mbak Anting. Repot ta dadi. Sapa-sapa diwekani, sapa-sapa di. Dadi ora ketanyane. Molak malih HP niku. Nungging to sayang. Molak malih HP. Sing seru nek mijet niku sing seru. Matur sinuwun Puntadewa, mugi dados ning Kuningan. Ana apa Petruk? Ming samangke. Iki ngopo ora? Gugah wong turu. Bileng sak mangke kawonten-wonten ing pasabinan mbebayani sinuwun, mbebayani wah tanduran-tanduran sing pun subur dadi pangan ngomo. Tanduran-tanduran sing pun apik mung kari manen dipangan omo dukobong kabeh. Sawangen nggih. Wela sapa kae? Mabur. Kae balane Betari Durga. Balane Durga. Heeh. Lho apa sangkut paute karo tanduran? Kae apa ora kenal. Kae iki Amala, Doh, Lintring. Bangsane kuwi sing rusak tanduran-tandurane iki kan ora ndang dikon lunga ora iso subur tandurane Petruk. Lah terus pripun? Jipono tumbak dhuwur lemari kae. Oh nggih. Sik. Kok kaya padha karo wayangan awan kae. Sepadha ya ben. Oh nggih. Kudu cakra. Nah iki lho. Nah. Iki apa, Pak? Iki panah ngene kok. Wis dianggep saja tumbak. Wong wayange urung gawe. Tumbak apa iki? Iki aran tumbak Pencok Sari. Sari sing nyopir bis. Aduh, tapuk kowe ora. Kae Sari kodhok. Wow. Sari kodhok. Niki dikapake karepe. Iki kae Amala do kae uyakan. Nek weden-weden ana iki ngerti iki wis wedi Petruk. Oh nggih, nyuwun pamit. Gandara. Iya. Oh oh. Ampun. Tiarap. Nggih. Tiarap.
Letakkan senjata. Kula mboten beto. Lah kuwi cilik kuwi apa kuwi? Niki pusaka kula. Ayo salehke. Mboten saged niki nemplek kok. Lho. Tetel ora. Lho mengki kula dinasani bojo kula. Mergo sing penting kula arep nglidik kaya ngapa kae, sing penting bali utuh nek jare bojo kula. Kowe ngerti? Kowe ngerti iki apa? Kowe ngerti iki apa? Nggih, tumbak. Salah. Iki panah. Tumbak kan enggak? Panah. Tumbak. Panah. Tumbak. Panah. Wah, suwak. Kowe melu ngrusak. Nggih. Sapa jenengmu? Rudi. Sapa? Rudi. Kowe jenengmu sapa? Ngatina. Bu, sing tenan bae to. Nggih, kula pun nama lada. Kowe Lintreng. wo. Sing ngakon sapa kowe ngono kuwi? Nggih. Sapa sing ngakon? Nggih. Sing ngakon sapa? Dobleh, anu senes. Malah kowe nggon TV kae kowe, Sapa sing ngakon? Nggih. Sing ngakon. Nggih. Sapa sing ngakon? Petari Durga. Sing ngakon sapa? Anu Kak. Anu. Sapa sing ngakon? Anu Mas Ule. Anu napa? Anu niku le. Sapa coba? Sinten niku le? Alah, Tarni. Anu niku sinten? Sinten niku? Sapa sinten sapa? Niku le yang engkeng Rama. Sapa? Betari Durga. Mas Semar iki meneng-meneng isih sambung tresno karo Betari Durga. Do gelem bali ora? Nggih, purun. Gelem bali? Purun. Gelem bali? Nggih. Kowe do arep selamat nyawamu? Selamat. Arep selamat? Selamat. Ha, golek ana ning kepek. Lho niku Selamat Riyanto. Kudu kok. Selamat iki selamat nyawamu, selamat uripmu. Gelem ora? Nggih. Pengen tumbas dhewe. Alah. Pengen selamat Pengen. tumbas dhewe. Alah. Kok cah cilik kadean iki cah. Wis gak do bali. Nggih. Nek ora ado gelem bali, tumbak iki aku iso sulapan. Tumbak iki iso nancep ning ndasmu. Aduh. Mati dong. Mula do bali ya kowe nek do ora kena tak ngandani tumbak iki tak cubleske kowe tenan. Nggih. Ayo ngadeg. Non, Ngadeg. ngadeg. Heeh. Nyuwun obat. Lho. Ngadeg mung kari ngadeg kok njaluk obat. Sing mburi kuwi ngadeg. Nggih. Sujud ning ngarepku. Lho, Kowe ngerti ra aku sapa? sinten? Aku Tuhanmu. Sinten? Aku Tuhanmu. Aku Gusti, sing kowe kudu nyembah karo aku. Oh nggih. Gusti nyuwun mengayoman Gusti. Kowe njaluk apa-apa keturutan, waton aja njaluk sandang pangan. Waduh, pripun niku? Wis kowe nek do pengen selamat nyawamu, saiki do bali. Nggih. Iso baris Saged. PBB. Saged. Siap gerak. Lencang kemu. Ka. Pripun niku? Lencang kanan. Kanan. Sing burino. Tegak. Gerak. Tuh, kayak cetha ora tau mangkat upacara kene Senin kae. Mboten, kula teng kantin. Oh iya. Wis ana do bali. Nggih. Nuwun nggih. Iya. Awas nek janji bali neh. Mboten. Ngene kok ngidoni rae kok idai-idai raine. Areng. Ya. Pripun? Dompetmu keri. Pun kajenge. Dompet silian kok. Oh ya wis bali. Nggih. Lah setan ora. Balane Durga wis awas nek do bali neh kowe.
Nalika semanten sampun kundur wangsul sang Mamalada kaliyan Lintring dadya subur makmur ijo raya-raya tetandurane. Pandhawa tata katewe saya Indriyaksasara Maruta lah dalah iki kayake tambak sing kudu jebol yo wis jebol wae yo ayo nyemplung ayo cetek rene lawani aku iki piye aku arep kelelep karo batang-betang ngene iki lho sikile kaya aku ngene iki ora iso ora kelelep wis jan wis kanca kok guru ngrekasake ngene wis kowe nang dhuwur wae aduh lah kepeksane tak jebol dhewe iki sawang banyu njuron tambak soyontek wah polahe bolone durga Tosena Dawa sing ngakon sapa ngetokke susu susune sapa kowe mau wah weh ora isin ya susu kok dipamer-pamer nek nggon gelas tak kira nek terus ora ngawur sawang sapa ndi ta jero tambak kowe lah demit roti demit kon minggat heeh jebol tambak cangkre cetek ora kendel piye iki kayake wis sukses kayake ya wis ayo kowe ora melu nyambut gawe kok aku wedi banyu aku ki ra iso nglangi aku paling-paling nek jeguran nglangi mung gaya batu
kaya batu meneng wae. Weh lah, sapa kae endi kae jeron banyu. Sapa Raden? Piye? Sapa? Wis ngerti karo aku ndadak takon. Lho, aku takon tenan. Lah iya kowe wis ngerti karo aku ndadak takon. Maling jeroan to kowe? Wus. Maling raga. Ayo, mburimu kuwi maling sukma. Ya podo. Nggih. Ngene tekan kene sapa sing ngakon? Hah? Sing ngakon sapa? Sapa sing ngakon? Ngatiman. Lu. Sing ngakon sapa kowe tekan kene? Duh kowe. Kowe ora denglak-dengluk. Tangi to tangi. Aku dikon Betari Durga. Nek kowe gelem. Bayarane pira? Ora dibayar. Kowe lah. Ya ceritani ya piye? Betari Durga kae sok nyatut bayarane anak buahe. Apa iya? Kowe wis ora sang ngetutke Betari Durga. Ngopo tututke? Apa iya? Wis to. Ki dandani to? Heeh. Terus kowe mulih. Coba dandani. Tenan lho ki dandani tenan lho ki. Nah wis kuwi watune sing kuwi diusung rono. Kene udu sing kuwi lho kuwi sing bolong kuwi iki. Nah sik hop posisine kleru. Ha kuwi ngene. Ora kuwi kewalik. Sing alus ning dhuwur. Ngene. Nah wis sip. Terus dicor. Waduh. Ora ding wong kuwi mau le gawe ora dicor. Meng tutupi terpal kok. Terpale ndi mau? Lah kae, Cipo. Ya. Ora malah nggo kudungan, gek dienggo kuwi kok wah jan buta petruk. Iki to, piye? Iki dikrudukke ngene dadi men banyune iku ora bablas. Ora. Kowe iki tau dadi tukang ora to kowe iki jane, ha? Kowe tau nukang ora? Iso tau bengkel. Bengkel apa? Karso Sangli. Apa kuwi? Bongkar iso masang lali. Wah, buta petruk. Balekke sing bener. Iya, iki jam 4 lho iki. Iya, wis ngono kowe mulih. Ya, Raden. Wajan. Oh. Ampun apik sedaya. Iya, Kang. Nggih. Ayo mulih ki arep mulih ora iki doan ki. Ayo do tangi. Kula ujubke dongane mugi-mugi kanthi lantaran para Pandhawa ngawontenaken tetane Nagung menika Iwang Pikulun Berarisri sawapipun Sri Sadana saged damel ayem tata titi tentrem karta tata Toraharja. Iya Kakang, nggih sak temah kundur wonten negari Ngamarta Ndara mapan wontening bumi endi kene iki Sidamulya Ndara. Iya Kakang, nggih Ndara.